Apa ki? Cek. Ayo ngono sinau. Ya iya dong. Emangnya kayak bapak orang sekolah. Menyek men. Saurungan nek guru lho, bapak wis sekolah. Jalek pinter maca. A uku. Diwaca aku. Ika iki. Diwaca iki. A usu. Diwaca asu. Le diwaca kabeh. Aku iki asu. Oh, jangkrik ya. Manung. Ke urip apa tenan? Wong kok mangan turu ngising, mangan turu ngising. Mbok ubet-ubet kono lho. Ora ning omah ae. Ya sing sabar to, Mak jenenge piyak idaman. Idaman apa? Pengangguran lah iya. Wis Mak Salim, aku tak budal. Heeh. Lah karo bapakmu ora saliman to, Nduk? Alim. Oh, blokok jarang. Yo. Ngurus bagol apa kowe? Mau tekan kene iki, Pak. Goleki bapak. Cah gendeng ya terano. Jadi di telepon nek ping 50 jarane sak gelem ngangkat to. Celok terano kok. Enak apa lho, Pak, goleki bakul? Iki lho HP-ne dhek iki ketinggalan mau ning cakruk. Timbangane dijukuk wong kok ilang, bapak gowo. Lah ditelepon malah diangkat-angkat lho bakul. Pure goblok aja kuwi. Sik, Pak. Mau HP-ne bakul ketinggalan. Iya lho, Nduk, HP-ne bagol ketinggalan iki lho. Maksudnya kan bapak arep balik nih, bapak telepon. Lah kok ora diangkat-angkat lho. Jane bagol ki nesu apa piye to? Lah nyapa lho HP-ne bapak telepon? Wong sing nyekel lho bapak. Piye to kowe iki, Nduk? Lah nek bapak ora telepon, ya bagol enggak ngerti kok lek HP-ne nang bapak. Kok goblok to iki? Sik to, Pak. Pak aku dadi mumet to. Sing goblok aku apa bapak to? Si goblok ya kowe kuwi kok. Wis bapak sing goblok iki lho. Mula, Pak, mumet aku ngomong karo wong goblok. Kowe kuwi sing goblok kok. Eneng to. Kancane domong goblok iki. Tebakan. Lek bener tak kek dhuwit 100.000 gelem ora? Tenan lho ya. Iya, masa aku ngapusi. Cek. Nengok, tebakan iki ya. Tebakan. Ayo tunjuk tangane ndi? Ah, kuwi. Tasakne, lubang apa kuwi? Wis, bukaan. Ih, joroke. Malas aku lah. Guyon ya guyon, Mas. Iso kancane kon nyogoki silet iki lho. Aduh, cacok. Apa ki?